Pokoknya bongkot disambungi cilik, cilik disambungi gede ngono terus. Baik disambungannya satu ngono terus. Nah, intinya dibolak-balik terus. Pokoknya sambungan ini ditutup. Nah, tadi ketok rapi gedene asal dikira-kira dhewe, ora kudu 6 5 oleh, terus 6 nek cilik-cilik banget ya 7, tapi sik penting ketutup pas sambungannya ketutup, dadi ora ketok. Gedene iso padha to, kuwi arep jumlahe beda. Nek engko nek upamane kurang cilik dipenet ngono dadi cilik engko men iso gedene iki 3,5 cm kabeh. Padha ngono kuwi.